Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Syaulillahi lahumul Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu gimana sih? Bismillahirrahmanirrahim. Babu idza lam yutimma ruku'a. Babu idza lam yutimma. Utawi iki kubab mertelake arikalane ora nyempurnakne sapa wong ar-ruku'a ing ruku'. Wa bilaihi haddatsana Haus bin Umar. Haddatsana ceritani nek kita sapa Haus bin Umar. Kala ucap sapa Haus bin Umar haddatsana ceritani nek kita sapa Syu'bah. An Sulaiman saking Sulaiman kala ucap sapa Sulaiman sami tukru sapa ingsun Zaid bin Wahb kala ucap sapa Zaid bin Wahab ra'a weruh sapa Hudzaifah rajulan ing sijine wong la yutimu kang ora nyempurnakne sapa rajul ruku' wa sujud lan sujud. Kala ngucap sapa Hudzaifah ma shallaita ora salat sira walau muta lan lamun to mati sira muta mongko mati sira ala khairi fitrati ing atase sakliyane asline kedadian utawa fitrah. Allati fatara kang wis cipta sapa Allah Gusti Allah Muhammadan ing Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Hudzaifah melihat seorang laki-laki yang tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya, tidak tumakninah, ora tumakninah. Jadi istilahnya pemanu kecepatan napa anu sing boten akhire dheweke tumakninah niku akhire malah niki urung salat sira. Sekiranya Anda meninggal atau mati maka mati dalam keadaan tidak fitrah di mana Allah telah memfitrahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kudune niki dipegangi termasuk adalah tumak nina. Ada ungkapan nih wa kullu man yatma'innu baina yadayhi ghairillahi azza wa jal khashian wa tattaribu atrafu baina yadayillahi abisan. Berapa banyak wong sing nek ning ngarepe sak liyane Gusti Allah contoh ning pejabat ngono lek napa wah mesti monggo sopan santune kaya wis nemen ngono khusuke nemen apa meneh enggak bergerak-gerak ora wani apa-apa ning ngarepe pejabat mulai mungkin ya dukuh lurah munggah camat bupati apapun yang jabatan-jabatan yang lain itu wae ora ngono tapi ning ngarepe Gusti Allah malah sak karepe dhewe anggota tubuhe mau ora khusuk. Itu apa jenenge nyepelek ni fadzalika likusuri ma'rifatihi an jalalihi azza wajalla. Semua itu terjadi karena pendeknya atau sedikitnya ia mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena apa? Khusyuk itu merupakan buah daripada samrotil iman yang wong khusyuk awake dhewe iso tumakninah bareng karena dhewe ya memang wong arep ngadep iki aku arep ngadep nang Gusti Allah. Dhewe wis ngerti niku. Makrifat marang Gusti Allah. Makrifatnya ini yang sulit ini. Wis makrifat otomatis dia akan berbuat tumakninah nglakoni. Ya.
ketika sholat pun dengan menyempurnakannya. Makanya ada dua nih kok. Allahumma shlih ar-ra'i war-ra'iyah. Ya Allah, nyuwun wonten nasa pakduka panjenengan perbaiki pemimpin dan rakyatnya. Tapi ini bahasa kinayah, bahasa metafor, bahasa tinggingan mawon. Aslinya ra'i di sini pemimpin itu adalah hati, rakyat adalah ini seluruh anggota badan ini. Lek atine anteng otomatis rakyate ya anteng. Lek atine ora anteng niki sing paling dadi masalah. Wabete ya Allah nggih. Apane ketika kita saiki informasi ngono lho. Ora mikir kuwi malah dadi mikir tak tekan muti-muni ya. Dadi ujiane wong dhisik karo wong saiki abot wong saiki. Dhisik jaman ayem mantrem wong dolanan bocah-bocah kae ora enek Android ngono. Dhisik nggih to, gur dolanan gopak sodor. Permainan sing nyantai-nyantai lah saiki wis ngeten iki. Jadi mempengaruhi pola pikir, mempengaruhi pikiran ini sing diserang kita itu. Tipe pikirannya, hati ini sing dimakan. Banyak orang-orang dalam keadaan kegelisahan. Banyak ilmu, banyak informasi, tapi hati tidak tenang. Abilai hadasana istiwa idzuhri fir ruku'i. Bab istiwa idzuhri ora zuhri. Bab istiwa idzuhri utawi kubah mertelakne ngratakake zuhur punggung fi ruku'in dalam ruku'. Wa qala lan ngucap sapa Abu Humaidin Abu Humaid. Bi ashabi dalam biro-biro sahabat Abi Humaid. Bi ashabi dalam biro-biro sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Raka'a kang ruku', raka'a ruku' sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sumaha sara nuling nglempengake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dhahrahu ing punggunge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ini bagaimana punggungnya itu lurus nih. Ojo kendeken, ojo keduren. Lek kendeken ya di nganu ya kaya dipeksa-peksa nih ngono kae. Utawa lek dhuwur ya ngoten dilempeng nih dhuwur. Dohernya, punggungnya ini. Keratan niki apa? Mengingat akan keagungan Gusti Allah. Ini kan tawadhu, simbol dari tawadhu. Kita berukuk, ngerasa dullan wa tawadhuan. Rasa ino wis sujud iki ngoten niku. Jadi makna itu yang harusnya makna gerakan itu, makna yang yang tampak itu harus disesuaikan dengan apa yang dimaksudkan, yang dikersoni Gusti Allah. Kon tawadhu, kon ning kono. Masa sujud karo rukuk ning kono ana kibir, enek apa ngono. Dadi ya mau lek kibir kan kita harus malah kita gagah ngono. Aja rukuk gagah nemen ya wis pokoke ya rukuk terus akhirnya ini ada makna tawadhu ada di situ. Jadi istilahnya menghibah-hibah ning Gusti Allah itu. Rasa ino dengan rukuknya kita itu mengharapkan kepada Allah. Allah harus kepada awake dhewe ben ditampa oleh Allah maksudnya ngoten. Makanya ketika setelah kita berukuk to, rukuk niku wacanane akeh lho niki. Nggih. Jenengan kan ngerti ini man subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal azim nggih. Mboten nah. Banyak niku wonten termasuk nggih kula ada catatan niku. Seperti termasuk niki kula nggih nembe ngapal niku Allahumma laka raka'atu. Ya Allah, kepada Engkaulah aku rukuk, walaka khosya'tu dan kepada Engkau aku khusyuk. Wa bika amantu dan kepada Engkau bersama Engkau aku beriman. Walakal aslamtu dan kepada Engkau aku masuk Islam. Wa alaika tawakkaltu atau berserah diri tadi Islam itu. Wa alaika tawakkaltu dan hanya kepada Engkau aku berserah diri. Kepadamu aku berserah diri.
anta rabbi, engkau adalah junjunganku atau engkau adalah Tuhanku. Khosa'a sam'i, khusyuk pendengaranku, wa basari dan penglihatanku, wa mukhi dan otakku. Dan sampai semua ini ngoten. Wa atmi dan ini apa namanya? Tulang-tulangku. Wa asai dan otot-ototku. Wa mastaqolat dan apapun yang di apa namanya wa mastaqolat bihi qadami dan apa yang diangkat dari beban oleh telapak tanganku telapak kakiku. Jadi apa berat-beratnya dari semua tubuh itu maksudnya. Lillahi rabbil alamin, itu adalah milik Allah, Tuhan semesta alam. Jadi Allahumma laka roka'tu walaka khosya'tu wabika amantu wabika amantu walaka aslamtu wa alaika tawakkaltu anta rabbi khosya'a sam'i wa basyari wa mukhi wa atmi wa say wa mastaqwalat bihi awadami lillahi rabbil alamin. Atau sing pendek nih subuhun kudus rabbuna Orang gai Rabbuna subuhun kudusun Rabbul malaikati waruh gantine nganu niku. Awake dhewe memang krana ngambile ya iso siji ngono wis. Dhisik kan pendidikan ngono. Lek apa digawe telu, pendidikan lek wong dasar. Digawe ngono malah bingung kok. Kalau anak-anak kecil, istilahnya polanya itu harus didoktrin langsung. Maksudnya doktrin apa ya? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Lek pemat diwe telu ora dilakoni malah kok. Pahami yang ngono kuwi. Untuk wong awam kudu duwe nganu apa ngene iki. Duwe mazhab lah ya mazhab sing jelas ora gur wong awam tok maksud saya. Kalau ketika orang ini lek ora diwehi ngono, engko ya dadi terus nyempelekne terus dadi ruwet malah suwi-suwi ora duwe ngono malah ora anu. Enggak duwe pedoman. Nggih toh, makanya harus ada kedahe wonten terus dengan adanya mazhab ini wis dadane iki lho, ini wis dituduhne. Lah tugase ulama iki kan nuduhne ngono kuwi, mulane adanya berbagai macam kitab-kitab nuduhne sing ngono. Nah, mungkin semakin dewe bertambah anu kan terus akhirnya semakin luas ilmu seseorang maka orang itu akan semakin bukan apa bahasa permisif atau apa namanya istilahnya ya ngomong itu bisa menghargai semuanya bahwa itu terus akhirnya bisa kan, melihat nonton itu semakin luas ilmu seseorang karena pendapatnya banyak terus akhirnya nonton ini gampang mudah memahami lah gampang orang memaksakan kehendak ini kalau sudah nah tapi khusus untuk orang-orang anu harus ngoten nek ora di ngono harus malah orang nglakoni ibadah mungkin pisan. Wis diwehi akeh ngene. Oh gah Pak, ternyata kok dongane akeh ya ngono milih iki aku. Nah, untuk yang jenjang lanjutan perlu ngoten iki ya aja subhana rabbiyal azimi wa bihamdi tok tambahne sasan ya iso nek rada dawa Allah malaka rakatu wa laka khosyatu wa bika amantu. Nggih sekali tempo niki karena napa niki ya memang tempatnya ning kene kuwi. Makanya ketika itu berharap terus ketika iktidal itu sami Allah liman hamidah Gusti Allah muga-muga sami'an ini mireng bisa ada sing makna lain adalah muga-muga Allah nampa. Kan bahasane sami'a kan biasanya awake dhewe ngrungokne to. Sami Allah muga-muga nampa Allah liman kedhe wong hamidah kang muji sapa man maring Allah. Nah itu tadi wong sing awake dhewe rukuke tadallulnya kita, dulan wa tawadhuan kita itu mudah-mudahan ditampa karo Gusti Allah itu tadi. Jadi tawaduan wadulan Allah malaka rakaatu ditabai atau wis ngono ya saat subuh qudusun rabbul malaikati waruh. Ini cara subuh qudus rabbul malaikati waruh ini luar biasa nih. Ini tentang Nabiullah Ibrahim alaihissalam ini. Ya. Tapi tidak pada anu nih kedawan. Babu hati imami ruku'i wal i'tidari wal idmaninati. Babu hati itmami ruku'i tawi iku bab mertelaane batas utawa watese nyempurnane ruku' wal i'tidali lan
sedengan fihi ing dalem ruku wal itma'ni nati lan tumaknina sedengan piye to tengah-tengah piye to wa bilai hadatsana Batal bin Muhabbar hadatsana critanina ing kita sapa Batal bin Muhabbari Batal bin Muhabbar kala ucap sapa Batal bin Muhabbar hadatsana critanina ing kita sapa Syu'bah kala ucap sapa Syu'bah abaro aweh kabar ni ingsun sapa Hakam an ibni Abi Laila saking ibni Abi Laila anil Barok saking Barok kala ucap sapa Barok kana ono apa ruku'un Nabi sallallahu alaihi wasallam ruku'in Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sujudu lan sujude Nabi sallallahu alaihi wasallam wa baina sajdataini lan ing dalem antarane sujud loro maksudnya lungguh di antara dua sujud wa idza rafa'na narikalane ngangkat sapa Kanjeng Nabi minar ruku'i saking ruku' Makholal kiamat sadyane ngangkat sangka ngadeg wal kudalan lungguh qoriban hale parek minas sawai saking padha dadi nek Kanjeng Nabi niku rukuknya dan sujudnya dan di antara dua sujud ini berarti waktunya pun atau kelamaannya sama tumaninahnya niki digawe nggih apa ukurane ngoten niku. Mulane digawe standar awake dhewe. Kenapa macane sakjane jenengan maca ping 10 ya ora apa-apa utawa ping subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim. Ya ping anu ora apa-apa sak imame rampunge. Tapi digawe standar ya ping 3 wae. Nyapa to kuwi anu ya ulama iki ya kudu wehi petunjuk ngono. Engko nek diwehi ping 7 manut manut makmume ya misale jadi kanonipun wonten niku standarnya. Nggih, dados ulama niku sing kan teng anunipun Kanjeng Nabi nggih mboten disebut niki wacane ngeten-ngeten iki anune. Karena redaksinya banyak nggih. Nggih kados kula sing sampe niki mau ada yang ini, ada yang memilih ini ulama-ulama sing anu niku. Nggih. Sepuhun milih ngoten niku. Tapi yang jelas ini waktunipun sama temponya. Nah, jadi enek tempone. Tempo waktunya itu ora kecepatan, ora ya kerendetan digawe sedengan iki sakmene sakmene. Babu amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam alladzi yadumurku bin i'adah. Babu amrin Nabi utawi ki pamartelake perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alladzi wong la yutimu kang ora nyempurnaake sapa alladzi ruku'ahu ing ruku'e alladzi bil i'adati kelawan bali amri Nabi sallallahu alaihi ing wong la yutimu kang ora nyempurnani sapa alladzi ruku'ahu ing ruku'e alladzi bil i'adati kelawan baleni Hadatsana Musaddad qala ngucap sapa Musaddad abaroni aweh kabar ni ingsun abaroni aweh kabar ni ingsun sapa Yahya bin Sa'id an Ubaidillah saking Ubaidillah kala ngucap sapa Ubaidillah hadatsana wa ceritanina ing kita sapa Sa'idul Makburi Sa'id al-Makburi an Nabi saking bapake Sa'id an Nabi Hurairah saking Abi Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam saat temen Nabi sallallahu alaihi wasallam iku dakhala manjing sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-masjid ing masjid suatu saat Rasulullah masuk ke dalam masjid Wadakhala mongko mlebu sapa rajulun wong lanang. Wasala mongko salat sapa rajul. Lalu datanglah seseorang yang bersolat di sana. Sumaja anuni teko sapa rajul wasallama mongko salam napa rajul ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warata mongko jawab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ali atase rajul assalama ing salam dan Rasulullah menjawab salam orang tersebut setelah sholat dewe langsung menemui Rasulullah dan salam kepada beliau pun Nabi menjawabnya lalu setelah itu Nabi berkata apa waqala mengontikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irji balenono sira irji bariyo sira fasoli mongko salat mongko nuli salat sira fa innaka mongko sak temene sira iku lam tusadi durung salat temen sira lam tusadi durung salat sira wasalla mongko nuli salat sapa rajul sumajaan nuli teko tumeka sapa mau rajul
Fasallama munuli salam sapa rajul ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakola mengkondekan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam irji balenono sira utawa balenono baliau sira pasali mengko salat sira wa innaka mengko sak temen sira iku lam tusalli durung salat sapa sira selasan nglawan ambal kaping 3. Dadi kok iku urung salat wis baleni kono salate baleni. Pakola mengko ucap sapa rajul waladzi demi zat ba'asaka kang ngutus ka ing panjenengan sapa alladzi bahasa kang wis ngutus sapa alladzi ka ing panjenengan bil haqi kelawan bener bil haqi kelawan hak fama mengko utawi apa suwiji iku usinu bagusake sapa ingsun gairahu ing sak liyane akhirnya wong rajul iki ping 3 mau salah terus itu mbok yo wis iki sak liyane piye to sing panjenengan demi zat yang demi zat yang hak ya demi Allah yang maha apa namanya yang mengutusmu dengan benar fama usinu ghairahu fa'alimni aku iki orang piye sing maksude panjenengan sak liyane niki pripun kok kula iki salah terus ngoten ini sampai ping 3 Kanjeng Nabi masyaallah Falim nih, orang tersebut meminta untuk diajari. Kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza kumta rikadane jumleng sira ila sholati maring shalah, fakabir mongko maca takbir sira summa qra nuli maca sira ma ing wacan tayasaro kang gampang apa maka sartane sira minal Qur'ani rupane saking Qur'an sumar ka nuli ruku sira hatatan maina sehingga anteng sira iki sing dimaksud nih dengan tadi tetap ruku dengan rukuknya tetap tumanina sumar fanuli ngangkat sira hatta tak tadila sehingga jejeg sira kok iman hari wong kang ngadeg setelah dari ruku berdiri pun dengan berdiri yang sempurna sumasjud nuli sujud sira hatta tatmaina sehingga tanteng sira sajidan kali wong kang sujud sumarfa nuli ngangkat sira hatta tatmaina sehingga anteng sira jalisan kali wong kang nunggu setelah nunggu sumasjud nuli sujud sira hatta tatmaina sehingga anteng sira sajidan kali dadi wong kang sujud sumafal nuli agawe sira dari kae mengkono-mengkono madkur tentang itu tadi idza kumta ila sholati fakabir ila akhirih fi sholatika indam sholat sira kuliha ya sekabehane sholat sareng Kanjeng Nabi diwarai dimurui ini malah lebih mendalam apa meneh diperintah Kanjeng Nabi ping 3 karena Kanjeng Nabi ukurane mesti oke-oke ping 3 to nggih weh nopo anu kampleng di pemunganu yang ping 3 wae wis engko sing penting bales sepisan pindho aja wis ping 3 bales apa-apa kok Kanjeng Nabi sing anune senengane niku ganjil itu termasuk di sing 3 diajari ngono saiki wis diajari enek kata-kata tumak nina antenge gerakan dan antenge ini wow apa dari tadallul kita ketika rukuk kepada Allah mengagumi kebesaran Allah keagungannya niki kalau bahkan suruh kok sujud berdirinya orang-orang dulu niku luar biasa diceritakan nih kalau Abu Bakar nih kalau sholat niku kaya pasak kaya paku wis cek wis langsung ora ono bergerake awake dhewe ganti rukune sasana goyang-goyang berganti anu nah dulu wis ngoten niku keranten apa mereka itu kadang-kadang berlatih ada para sufi-sufi yang dahulu itu tinggi nglatih dheweke ben iso tumakninah ngoten niku napa enek sing seharian itu kepalane ning ngisor sikile ning dhuwur ngono sehari tiap hari ngono dilatih ben nafsune ben ketika mutmainah tenang tenan. Ya awake dhewe ya ora ndarane ekstrim ya ngono ya. Enek sing itu sepanjang malam tidak tidur, hanya kakinya diangkat untuk berdiri ben apa iso ketika nanti berdiri salat itu mutmainah tenang blas ora enek bergerak. Niki.
Ibnu Zubair itu malah seperti kayu. Ya kaya paham apa jenenge? Kaya wit ngono mes mak jegrek ya wis ngoten niku. Maka ibaratkan saat itu dipencoki iku apa dalam keterangan itu dipencroki manuk iki ra nganu ora apa merasa gelisah terus sedang terbang enggak krono antenge ini lho. Ini orang-orang para sahabat dulu ngoten iki. Jadi burung-burung misalnya itu datang di punggung apa namanya di gegernya eh, para sahabat di sini ngerasa lek kuwi kaya wit. Jadi sampai demikian ibaratnya. Karena apa? Tumaknanya mereka. Babut du'ai utawi kiku bab martelake donga fi ruku'in dalam rukuk. Wa bilaihi haddatsana Hafs bin Umar qala ngucap sapa Hafs bin Umar haddatsana ceritanina ing kita sapa Syubah an Mansurin saking Mansur an Abin Duha saking Abi Duha an Masrukin saking Masrukin an Aisyah radhiyallahu anha qala ngucap sapa radhiyallahu sapa Aisyah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ruku'ihi ing dalem ruku'e Kanjeng Nabi wa sujudi lan sujudi Kanjeng Nabi subhanaka ing lafaz subhanaka maha suci panjenengan Allah madu pangeran aduh pangeran kita Rabbana tegese pangeran kita wa bihamdika lan kelawan muji dumateng panjenengan Allah madu pangeran kita ifir mugi ngapura tuan li maring ingsun. Jadi wacanane enek iki. Ya, lewat waktu rukuk dan sujudnya macan iki kan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli nyajal. Ini kan biasanya wong sing nganu kan memegang ini apa masih memegang subhana rabbiyal a'la atau subhana rabbiyal azimi. Maksud saya orang-orang yang istilahnya berpegang nganu iki gawe subhana rabbiyal a'la wa bihamdi atau subhana rabbiyal azimi atau gawe donga sing saka Sahih Bukhari ini. Nah, awake dhewe kan sik nganune niku, tambah entuk ilmu ya ngene iki ya sok-sokan. Ben apa? Kandikane ning Al-Adhkar niku lho. Ya awake dhewe golongane wong sing tahu ngono lho. Ora nganu masalah awake dhewe istiqomah tapi anu kowe omonge dadi umatku. Misale lek teko Kanjeng Nabi, wis tau maca donga niki sampun namung sepindah ya, Bang. Namung sepindah Kanjeng Nabi misale awake dhewe teko iki wis tau nglampahi ngoten lho. Walaupun sepisan masuk golongane wong sing wis nglakoni subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Wae donga-donga ni kula riyen waktu mahasiswa itu manggen teng waktu sing niku kados Mas Fendi ngeten iki ngeten. Senengane donga-donga. Bahkan donga-donga dhisik iki apa kathah ingkang apal. Kula donga-donga panjang niku sampai tak apal-apal niki napa malih sing teng Ihya niku babu donga niku dongae kopi soh dongaipun Ibrahim bin Adham ngono niku. Tapi ya nganokne ngene. Wah, awake dhewe lek pentinge dongane sok-sokan kan yo sakmono to ngoten niku lho. Tapi masih banyak juga yang mesti doaipun Kanjeng Nabi terus juga Siti Fatimah tanpa doa-doa niku sing doa Nabi Khidir, doa Nabiullah Ibrahim niku. Nggih niku lho termasuk napa selain pengetahuan kadang-kadang nek terlintas kan wong ini lintasane ngoten. Wis kadang wae ngene iki, kelingan maro-maro donga iki dongane Nabiullah Adam alaihissalam Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati misale ngoten niku. Doae Nabi lintune wonten malih niku Allahumma inni dhaifun faqawini misale gitu dongane Nabi Nabi Khidir wonten malih dan sebagainya. Niku kalau kita berdoa ngoten kan enek nganunipun napa jadi kadang-kadang lintasan metu niku kan istilahnya digiring malaikat. Jadi ya mau ben masuk ini sesuk Ramadan diapali siji niki nek dilakoni terus anu niki tinggi awake dhewe sudah masuk golongane wong sing nglakoni niku. Nggih.
babu ma yakunu wallahu alam.